nggih. Dasare padha legane njaluk diimbangi katresnane. Tak imbangi. Ginarap alus napa rada sesek? Bayang? Garap Gayeng gayeng. Monggo kanca-kanca KMB. Ayo. Ayo. Ayo Putri. Ayo Dek Putri. Ayo. Ayo Mas Wawan. Ayo kundilan. Cukil. Ayo. Tanjung Perak. Telokoso. Monggo pinaras. Kamar kosong. Pinten, Pak? 5.000 buku 50.000 Demok napa, Pak? demok Supar 100.000 Yo. mlebu metu. Niku ten toilet, Pak. Ten luar negeri. KMB. Iya. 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 Saben dina mung ngalamun jroning sepi sampun Jadi sosok ayo dimomong. amung tansah katulung wewayanganmu dunia mas wong ayu.
katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku Pripun, Pak? Disawer. Nggih ampun anu. Malah diamuki lho, Mas. Bro, wah Tak biar- santai Mas bayane wonge santai Mas lawan. Oh, ngono. Pokoke angger cocok kena disangoni wingi to. Oh nggih, mengke mawon pun diatur niku. Mangka